Wangi wangsuk ana madina ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upanara. Nun sewu Koko Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang raying Ndorowati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa. Adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti lampun Kakang ora liwat. Budyastawaning pun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Kakang Pate Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pate Udawa kaya sura-sura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndrawati. Koko Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bajrang Damar sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negaring Ngastina, ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negaring Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndrawati tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ingkang wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara Griswita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagung karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa diberat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margalayu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthiki Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lha kejaba mung adiku lanang Ndrawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna iki udu bab sing entheng nanging perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewa Wisa. Tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa. Gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih.
menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam padang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jati. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Ndrawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina, Kresna. Tansah marpamaring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup dereng paripun sami mbawacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara miwah Raden Janaka kagiat kadru kasanata Ndrawati wau. Kang Kyare Wangsit pindha kombang ngangajaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone boten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Ndrawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Kandhak blekuduk suwaru gimbal sumerante hawela. Tansah pinaringan ing kawidatan ing sambi kula sowan kula nggir. Kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya slamet. Arjuna slamet. Iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidatan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bawa Durna Wilujeng. Oh inggih mbok ampun kados ngaten to, Ngger.
Wong sing jeneng Dayo kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek wilujeng nggih syukur. Oh nggih, nggih. Wis deg-degan aku urung-urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung arep boyong karo sira Yai Prabu Ndorowati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki ndak tampa. Senjaki. Aku kok ora tok bagekke senjaki. Bapak Durna wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapak Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapak Penemban rawuh wonten negaring Ndorowati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli sak mangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kaliyan Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger. Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pejah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pejah siya wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Ah, menawi sae Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka. Menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawipun setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek anti Siadi ki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik ki mon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo pun Kakang, syarate apa wurunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndorowati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal inggih menika boten sanes kejawi anu apa inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta iki amang apa kowe wah Durna ngapa aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek omong. Gek omong, syarate loro ya. Oh nggih, kula badhe matur. Bawa durung ngendika. Nggih.
Ora ngendika tak peksa. Iya. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bobodona Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Niku menika Nalendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndwarawati. Ingkang ngangka kalih kedah Sarat Srana inggih menika suwun Semar Bathara kedahipun bonto wonten negari Ngastina. Mangriyen. Nalendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakotahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Nata Ndrawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndrawati? Ayo coba piye? Dicoba piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndrawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang wong telu babar pisan. Anggeripin, kula mboten tumpun-tumpun lho, Nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani. Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan swita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring ngadhep. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa?
Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unekke karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbering perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbering dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Ah, lole. Kentos walu gimbal mancan-mancan dunan cukul mana jajah mana jamaah bebek lan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbering angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sampe. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah tak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun manung-man kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nylangkak marang Prabu Kresna? Kudu singkirke. Iki. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos? Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Oh Prabu, nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki njero piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip ngono kuwi sira apa. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi? Aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Inggih. Ora kena. Inggih, ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Apa kamane? Syukur. Ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kok mung upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satriya sing tanggap ing sasmita. Ya wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ.
Panguwaosipun wonten astanipun ingkang rayi, panjenengan boten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibonto sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibonto aku ora apa-apa kok sampeyan ora dibonto kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicuk-icuk Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok njora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku iki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut mlayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ngono. Kok Prabu kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan nika gawe-gawe. Sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kau Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso bolak-balik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Lah aku ora krungu upamane aku ora krungu. Kok Prabu. Kondur mriko? Omoh. Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wantun. Wani, cah gleleng. Wani. Wantun. Wani tenan? Wantun. Lho, padake Senopati Ndarawati ki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil, heeh. Inggih, ha iso. Rumangsaku kaya bentuk tutup to. Kok Prabu lenggar to mburi? Ya. Lho, mriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethuke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethuke, sendika ngestakaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Ha iya wani wadake yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh Setyaki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok kowe. Ya kathokan wus. Ditonton wae yo. Ayo ditelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo.
Waranggul munggih ngayuda Bapak bawatnya bentar bawatnya bentar Kebabaknya munggih ngaloga Setyaki wonten dawuh Kamas wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna mungsuhe Janaka nyuwun pangapunten menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh ning kula kudu iso ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula Senopati yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandadak walang ati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus banting kowe. Apa enake dhewe. Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binalah dadi loro. Siji ning Natandrawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndarawati. Waduh. Lajeng anggen kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kosek to iki ora mutu carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sapenake dhewe kok Setyaki arep balas kok penging iki piye? Nuwun sewu to, Kakang Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kalih Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Dos pundi? Ora mutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku ki opo dadi kowe aku wegah kaya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males ki cara ngendi? Lah menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku, wis ora masalah. Mung padha karo kowe kok. Ora padha karo samajengan.
Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Tundrawati ora apa gelut to dadine peraturan iki jero cara ngendi. Lho blas ngono blas ana ngantem bus kok ngantem bus ngono dadi penaban tonton ora kowe ora blas karo ngendi. Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono majune. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho piye iki? Setyaki ora entuk balas nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndorowati. Mula kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ora mutu. Ora bener carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora entuk bales ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten selaminipun Gesang ora muga aku gak Setyaki aja omong kaya ngono. Mo Setyaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndorowati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Aja ngono lho Kresna. Mbaya ta wene kalau jangan Setyaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Kamate kaselamat aku iki. Nun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangise Baladewa kok padha karo Petra, Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho, kaya lho Setyaki iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu Koko Prabu Ndorowati. Menawi wonten lebat kula slaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah samawi kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Oh. Setyaki. Oh. Wah, Kresna bangeten. Wah, iki dadi ratu-ratu. Oh. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo. Aja meneng bae. Walesen Janaka. Njaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Setyaki ditutuki kaya ngono ae, mesake. Disaet kan mriki. Dijawel kan mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kan mriki. Ha, tegese ana kalodhangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake, pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku iki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone ning kok tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngampil. Menapa? Sekar Cangkok Wijayamulya. Estu napa? Lho, tenan kok mbumak jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer, ning aja males. Oh iki, mboten apa-apa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cup-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tau tuku wisata tau tuku ngene iki. Wis tau tuku ngene iki dimut turut dalan.
Menika Sekar Cangkok Wijaya kok mbanggula cupat-cudeng kleapes. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuaken. Wis kono maju. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, taman iku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos daki gede, wis tak dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Motar apa kowe? Ora ono sing iso mateni daki. Mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa mentas meguru anyar mboten perkais meguru anyar. Kula aturi ngetok-ngetok kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, Mburi. Gondodo. Kacarios Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kaya aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna merga layu, kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo patimu, mboten ikhlas sebab menapa. Tibani pusaka curiga njebol dadamu, monggo. Keris kaya ngono ya. Nyo. Mati dening aku. Nyo. Sirna Margalayu kula aturi nyobi. Janaka mlayu gila karo kowe. Dasare Janaka ki jireh lho. Gawa pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka, ora mengko nyudhiki gudik wae. Setan. Wah, deplok dadamu, monggo kula aturi nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kok le bunga banget. Bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Inggih. Setyaki wonten dawuh. Wis marem dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diam perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kanggo keris, malese suduk kanggo keris. Nek wing ngongasake nggone ampuh ora mati, ora lara. Tetep ora dileleng. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Mengglelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Senjaki ra wani jotos karo kakangne.
Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos. Pengen. Kembange balekke sik. Mangke menawi mlebet jotos kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung wis lagi. Dereng. Nah, durung rampung kon balekke. Engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng kula badhe malesa. Estu. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Perkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lha terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Perkudara kok kon males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh Prabu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau Durna dijotosi kowe ora entuk saiki malah jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten, setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Setengah mati. Ah iki wis tak kandhawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos, Werkudara ping linjotos diwareske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kandhawuh. Matane. Teko-teko kok sirah dulungke, monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan sencaki, ayo wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi ya wis ben sampeyan kudu rasa ngerti. 5. Mundhake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo 8. Selawe 52 114 ayo waresen kon waresen mati dening aku. Wah, urung ditendang kok sirah digathukke. Monggo ratri nendang sak rasa-rasane. Pecah ndasmu kajengipun pecah mboten napa-napa 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 850 waresen kon males waresen setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Mana aku kecemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage.
Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsuh Senopati Ndorowati ora iso ngrampungi arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek. Aduh. Ayo, arep ngopo? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Cara guyu setan kowe ah. Berku cara guyu ta kowe? Ora apa mau nangem ditutupi ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Berku cara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendawan Durna karo sapa wae sing arep tok kongkon nyekel aku? Ora iso. Nyepelekke. Nami Bendawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjurite turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Lha tri lenggah. Werkudara. Iye. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara. Aku aku Werkudara. Oh, ngatur saka negara Ndorowati dhisik Werkudara. Aku junjungan aku gendongan Werkudara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh Werkudara. Menika kula kinten boten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Ing
Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Yo, yen pancen kaya menapa Kakang manut. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Apa ora nganti Setyaki? Mangke mindhak ribeti. Wis samangke kula piyambake badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Si Adi, ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, Kresna, surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebantenipun Siwana Yantaka kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti mapa legane ngaten. Batu Jawa. Abimanyu anak ingkang ora ngerti kalawan wong tuwa kowe labuh karo Kakang Semar apa mbok anggap wis bener patrapmu perkawis bener kelawan boten badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti upami kula menika wantun kaliyan Kanjeng Rama mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggep lepat mangke menawi sampun titiwancinipun badhe kula saur mangsa kalanipun bocah ngeyel karo wong tuwa kaya apa aku njaluk tak ajar monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Ngopo? Rumasake nek Semar arep tak bondoi aku ikhlas. Aku lila. Penyakit ora. Arep gedhe dhuwur. Gocek wae simbar cocok ora wedi. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundhong sirahe nala gareng. Piye Reng, tetep kalah to. Wong kono gedene ora jamak kowe aneh-aneh Gong. Ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Semar malah ngribeti lakune Werkudara sipat angin mutibamu.
Surah Semar Badranaya. Wuninga Dyan Abimanyu kendhang kapracundhang. Nalika semanten sangyan para putra kelora Gareng Petrus mawon kula Bagong. Ugi kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Sigra ngeningaken cipta mumbul ngawiyat ical kilar Semar Badranaya. Swamya ngambreng kati karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo Astratmaja Kakang Mas piye Kakang Semarilang saking Pandulu ical dipun kedhepaken karang kadempel katingal suwung wah yen nganti didangu Harudewa Wisa gurune awake dhewe kepiye dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna margalayu ketitik sakmangke sampun boten mampan wonten ing Karang Kadempel yen nganti mengko eneng apa-apa monggo dipun tanggel Kakang Mas Kraning ngraying Madukara kemawon Kakang Mas. Meraina semupang pangaruna kadenetraning uga rapuh sabtaning kokila reng kanikara sakatar kene dongane engkung lir
wowo sing pinipanca Bapak tokeng ayam mono Bilahing Semar apa to wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun mlegegek ugeg sadulita mel ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawata lha kok menika wonten satunggiling brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil pejah gesangipun ingkang abdipun Semar. Terus kula ajeng nyuwun priksa. Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung Panakawan. Lah kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dienggo ganjel. Srana wurunging Bratayuda. Menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados Saratsana burunging perang ageng Bratayuda lathik Semar. Terus kula niku napa cobi kula suwuni prisa. Semar. Saya kabeh ingkang dumadi ning jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata. Ngerti yo. Lamun sejatine apa ingkang katindakake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau, mungkin Arya Karti Sampeka kabeh mau mung akal ukiling si Duryudana. Nggone tansah lan kepingin gawe cintrakaning para Pandhawa. Mula srana api-api murungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning Natandrawati lan kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa. Nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadya ning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar. Nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban manglurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci katus sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar. Sareka ten prayitna samurire seka balik tityani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ning tengah latar nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud brahmana supaya tanding sak bobot kalan pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Oh gunjang kancing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Semar. Kita wis wujud brahmana tumuli mudhuna ning jagat. Kita urun paringi peparab begawan asmara santa. Inggih kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar.
Narpa Kresna Tantulasa hanya kloring mering Sang Resi Jahnawi Suta. Ya jagat Dewa Bathara. Bener apa kang dadi rantamaning atiku Werkudara kalawan Janaka. Sawise ngampirake Begawan Durna ing Sokalima lah kok lumarep ning Karang Kadempel. Mesti bakal mbondo lawan Kakang Semar. Nggone bakal didadekake tumbal wurunging Bratayuda Jaya binangun saka iku pertikele Begawan Dewa Wisa. Ya muga-muga Panakawan bisa dadi srana wurunging Janaka lan Werkudara nggone mboyong marang Kyai Nayantaka. Singgian wo Nala Gareng nggih wonten Jawa ta Petro nggih Bagong us basa to nggih saka ngendi wo Prabu ngaturaken ketiwasan wo Semar Badranaya binayong wonten negari Ngastina Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati Ngamboyong. Pandyanipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wurunging Bratayuda Jaya binangun. Larak tenan to. Kok kaya wong gebuki kasur to, Truk? Kaya disetel kendange babak. Ayo musike kaya mau dituthuk barang ora. Tatat. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tatet. Nggih nyen kamapunten kok. Abimanyu kula wonten maring adawu. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning nemapan negara Ngastina ora bakal rampung para wadu kaya melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Petro, non. Iki eneng pendhita, nggih. Pun terus langsung disuwuni prisa mawon. Sampeyan sapa menemban? Nami kula Asmara Santa. Lho. Oh, pun boten saniki mawon iki Asmara Kakangne Wahyu. Udu kok ora. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to Kong ora. Kowe tak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku Asmara Santa. Penemban ana dawuh apa sinuwun? Menapa kula dipun parengaken nyuwun sabiyantinipun Penemban. Kowe butuh tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Ing namanipun Dewa Wisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen pancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro. Nun. Rene to? Nggih. Pripun? Tak wenehi layang, nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu. Lah sapa? Ning Ngastina terus. Menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isine layang penantang.
penangsang, penantang. Terus mengki nek kula diajar ten mriku, mengko kowe matur, layang aja dibuka nek aku durung lunga, ngono. Oh, nggih. Aman ngono ya? Nggih. Wedian ratu nek pinter. Niki lho nulis dek kapan nulis? Lha nulis layang niku dek kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kowe ora ngrasake adem apa? Adem. Wis gek ceket-ceket nggih. Werkudara kaya wis bali sampun Mremban ya wis kadangipun Kakang Yai Arjuna apa dene Werkudara entuk gawe apa ora Koko Prabu ngaturaken sabaring damel nalika sowan wonten negaring Ndarawati malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndarawati tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel namung kemawon Kakang Semar badhe kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggana dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mingkari Ratu Ndarawati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Petro, nggih. Ngopo suare Ngastina ngaturaken nawala. Kunjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung sakderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacane dhisik. Nek wis tak waca kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepunden kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekal semanten atur kula, matur sembah nuwun, nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati. Nggih. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Batur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan. Malah ngece. Diwaos, Nger, diwaos nawalane diwaos. Apa Mremban? Ana dawuhmu apa? Nawala tapastanipun Nalindra Ndarawati nantang dhateng jengandika Begawan Dewa Wisa menawi saestu badhe kepengin bondo Nalindra Ndarawati dipun tenggo wonten sakjawining rangkah Praja Ngastina aben ajeng mengsah nata Ndarawati perang tanding lah nyepelekke karo Dewa Wisa. Trombon. Wis diwaca, kalau kadohan kula delok pun diwaos. Sinten Duryudana terus duka. Layang penantang saking Koko Prabu Ndarawati, Bapak Penemban. Sing ngomong ngono sapa? Ya nganu sinten Prabu Duryudana. Terus Gompun godan kok medeni suwe-suwe. Ya wis yo, ya engko dilongkas nggih.
aku Kresna, pancen kepara nyata. Nanging ora aku ing tumandang. Lho, sapa? Wong Kurawa ngurung jago, aku ya ngurung jago. Kaya ngapa jagomu? Ah, padha-padha tuane. Ya, pendhita gleleng. Oh nggih, ya. Kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ngerti ngapak-ngapake kok le sambat kaya. Gong, ini ora diplesake. Tatu ya le. Ora iki. Wo. Ora kena jak golek dik ya. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo, aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi kuwi perang suci, ora kena ora dadi merga jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Sing kiwa gedene ra jamak-jamak. Ngantem raiku nganti rasane lara. Iki tapak Buddha. Ayo, kapokmu kapan? Kowe kudu mati, kowe sing mati babar dadining wujud. Asmara Santa babar iku Semar Badranaya. Dewa Wisa babar Pandya Betari Durga. Tobat Kakang Semar. Lah rak tenan to. Jumbuh ngendikaning Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Padawenang. Kowe angkara murka sing bakal gawe geger ning jagat. Sing bakal gawe wisuna ana ing donya. Ayo seminggir. Aja ganggu gawe dulur-dulurku kle. Ngendi jeneng mbleko nang 1 2 3 kene. Sing padha ngadani bersih telaga nganti ganggu gawe aja takon dosa mungsuhmu aku tak kumbul geni sak rombonganmu. Kula nyuwun pamit Kyai Semar, kula nyuwun pamit. Saiki tak ulungake tanganku loro bandanen. Bandanen? Maido apa ora kowe saiki? Kowe maido karo cape kadangmu Ndarawati. Yen to pendhita ing mapan negara Ngastina mau mung panggaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedi aku. Mulane rasa ngelucu. Wes. Ditutuke sesuk bengi, aja kuwatir. Wektune jek akeh jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara rumasane kleru ora? Yo, kleru. Ya sesuk iki nek arep swita karo sapa-sapa ki tarenipun Kakang. Sesuk iki nek arep kowe purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa.
Kakang Kresna, kae aku arep pengin suwita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok njur sak geleme dhewe. Nggih, kula lepat. Ayo bali. Ngestaken jauh. Werkudara ayo bali ning kasatriyan. Yo, ngestoke dawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuna pangapura. Yo, ngestoke dawuh. Paman. Nun. Wonten jawuh sinun. Napa sing digadang ora kelakon? Rekake api-api gawe pendhita kedadosan saking Pandya Betari Durga. Supaya Pandhawa dadi siji ning Ngastina. Nek Pandhawa teng Ngastina gampang nggone gawe pati ning Pandhawa. Ning nyatane kadenangan Ratu Ndrawati. Pripun Iman? Ampyak awur-awur mawon nggih. Werkudara, ayo bali ning Ngastina. Madangi jagat tumungup-mungup paning sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megalan gunung njaluk ngapura. Sami-sami den mboten menapa-menapa. Sing jeneng menungsa niki kedurungan ina lali salah apes lan mati. Yo. Sedaya pun ketingal padhang. Awi. Mugi-mugi inggih menika bersih tlaga ing linampan wonten ing dusun setunggal kali 3 Mlekunang mriki tansah pinayungana ing karaharjan katentreman karukunan. Lan menapa ingin dipun gaya saged kasembatan sing dijangka isa kelakon antuk berkahing Wang Mahanasa. Ya. Purwa Madyawusana pun kula lakoni mundi dawuh panjenenganipun para sepuh nek enten lepate Semar nyuwun pangapura kula sak rombongan nyuwun pamit mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak ndara.